Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, malam ini bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya ini harus golek uang info rupiah. Aku harus tak rupiah waku kemeng kabeh. Kok kok wedi mau kabeh ini penjaga nih. Penjagamu apa? Nogo lho lho. Nogo kikip apa, nogo apa. Aku harus rupiah aku. Jadi apa aku ditemplok demit ini tenan kurang lho. Ora kabeh ki asine sing jogo. Lah ya sing jogo apa pakku ki penjaga SD. Tukang kebun. Kowe penjaga jodohnya orang. Adik spesialis penjaga jodoh orang ya. Ijazah ki takok guru besar. Guru besar ki sapa jenenge? Iwan. Gus Iwan. Yo bro, ki aku arep takok Gus Iwan. Sejatinya Gus Iwan ini adalah guru besar kita yo. Masih orang rapayu tapi awake dipercaya nek. Masih rodok. Masih rodok bing-bing tetep aku percaya Gus Iwan aku. Gus Iwan. Gil, gil. Gus Iwan motore ra enek iki. Iku enek motore didelikno ning garasine. Gus Iwan. Garasine gedhe. Nuwun. Gus Iwan enten? Di wong e, Pak. Gus Iwan. Gundul e. Wis lagi terus. Gus, Gus iki kula badhe. Oh, persukaran dulu wong e. Dengi, eh di Gus. De iya sambelan ngisi acara. Endi Gus? Bojone guru. Gus mriki Gus kula badhe tangklet, Gus. Lagi engge. Lega to, Yan, lega. Lagi berani tamu. Iya, tamu kayak ngudi. Tamu. Nek karo Gus iki ngene di, ngene di. Ngene di, ngono nek karo Gus iki. Dalu niku kula ditemploki demit, soalnya kula kan ngonten horor to kali anake Pak Kulot niku mega, mega kan saged ndelok saged ngetos bangsa-bangsa ngoten niku. Nah, niku kula badhe ngelih niki sing terose anten pripun. Mana? Pringgasu datak sik. Napa? Nek turu maksudnya sering mimpi, Pak. Mimpi nggih. Basah. Nggih. Nggih niku. Iya. Cewek to sing cewek. Nek awake dhewe sering tidur sering basah diajak berhubungan badan sama jin. Betul. Nggih. Nggih. Edok iki. Nggih. Nek merem-merem. Merem, merem-merem sik mentak dhewe merem tenan. Merem-merem. Cantik babi ya. Goblok. Wong iki pengen rukiah. Nggih, kula niki pengen rukiah. Kula nek rukiah malam Jumat ae. Teng pundi? Rukiah tenan bae. Tenan, Bro. Tenan. Biasa pengen rukiah tenan mbayare piro? Rukiah jane bolone dhewe iso nek rukiah. Mbayare pinten? Jane Mas Tawi ya? Enggak, bolone dhewe iso. Sinten? Longsoran. Sinten iku lho? Longsoran sing cukurane mulet. Uce ya? Uce. Malah uce. Iso, ning tulung. Pri pinten biasane? Nek ngono kuwi biasane gak bertarif seikhlase. Dikasih yo alhamdulillah gak dikasih enggak apa-apa. Nah, niku rupiah niku diapakno mengki kula? Ya dibacakan surat-surat ngono iku. Terus jadi kita nanti kayak metu apa ya istilahnya? Aku jarene ini bingung ya. Liya. Ya liya apa. Sampean nate? Enggak pernah. Mboten pernah. Belum pernah sih rukiah. Mau rukiah dah? Mau. Ben piye? Ben edan ini lho. Enggak edan ini. Oh, saged dok. Rukiah iki karo ngono apa beda ya? Apa jenenge? Guriah. Yo beda lah. Iki guriah, guriah ngetokno kuwi ngetok riake. Oh, gitu nek etek. Guriah mata, guriah anu. Oh iya betul. Rukiah iki ngetokno cincin. Oh iya. Dan tubuh lho, Wan. Sekarang lek suka apa rencanamu? Karo. Tarife piro? Kene ora
Ah, ngonowi. Pek metu ning ngene. Mosok kula cewek niki, Gus? Cewek ndelok sampean ketara. Saka napane? Sampean kok kulino ngipi. Kulino ngipi terus yang kedua saka jenggot. Napa kok jenggot? Kalau cewek kan suka mainin gini. Oh, iki putine mbok iki berarti ben seneng. Berarti niki harus dikepas. Iya, dikepas. Nggih, nonton. Nanti tak coba tak hubungi bisa apa nek terah pengen niat tenan nggih sampe nggih. Nonton. Hubungi guru besarmu. Nek sampean mboten ngatasi. Piye? Mboten saged sampean. Nek nono niki gak ngatasi, Wan. Maksud semua kan ada bidangnya, Mas Adi. Nggih. Lah sampean kan Gus nek kula bidangnya pengobatan alternatif yang pertama, yang kedua terus maghrib yang tiga baik. Gantone sing wong arep pegatan, nolak udan, ngoten. Nekakno judul satu. Ya, nyekake judul tapi efeknya ning aku dhewe blok. Ono terus terus yang guru besar saya itu fake ke kayak Rukia, Gura, terus Gura, terus pokoknya permasalah jinan seperti itu gitu. Jin ngeten iki. Jin, jin tomang. Niki terus e ngenten ditemploki nogo e. Gegere. Kidang. Malah diam. Ya wis nanti diatur jadwal lain nanti kita bertiga ke sana. Waduh. Ya. Oh, harus mriko. Heeh. Iya to, Di. Gua rupi wong telu gak apa tak batu. Ya kudune wong telu. Bareng-bareng ben Bendi. Nah, aku dirugi paling ini. Ilma. Ilma. Biasanya ngomong. Paling ini. Kan kulino nyengguri. Iya, nyengguri ya. Nyengguri cawat. Iya, iya. Ilma. Aja cah telu iki jelas ke kelen kabeh beda ya. Enggak, guyon. Enggak iso rupiah guyon gitu. Modele. Ora. Aku ra kuat ngempet iki. Ya iso. So kapan kok tak agenda kan? Nggih. Apa tak telepon saiki baru kok ne? Napa? Bayare pinten? Tik. Kok. Yo ndang teko. Ana sulak iki lho. Teko ndang. Lekno ta blok ta ngundi lekno. Ning oh nggih mriko nggih. Di telepono, Bro. Set. Ahli rukiah. Di loudspeaker, Gus. Yo sik to. Angkat ora. Ayo angkat ora. Pisan ya niki wong. Malah Mbak Reni bojone. Aduh. Malah kucing piye to cah iki kok. Malah dian kucing. Ora yo, tenan yo. Gak tenan yo. Dongen bali lagi. Ora to. Ngulang aji. Yo wis tak ngulang aji. Yo musik diangkat pulang. Telepon tekan dadi angkat yo. Wis telepon Ilma e. Ki bloker ora? Ndelok to. Malah akhirnya telepon Ilma ya. Di ki lo blok. Gak balesi to. Ora balesi, tapi tak jajarin kon nelpon. Video call. Nek di bloker berarti bloker pisan ngono. Gak berdering kok. Ngapa tuh orang udah calon kayak disimpan loh? Disimpan lah, gue nakal kan bener status ya. Lah lah, mau ada sih ngomongin aku kok. Mirak dingin. Calon. Masuk cerewet lu kan. Oh kat yang kat. Kenapa dibalas sih kamu? Balas sih tau. Tenan pura. Dia buat cek apa ya tau? Gajah. Lah lah. Wong dia pergi buat dia buat kat dibalas ya. Dan dia kok komen yang vlog lu siapa yang dudoi? Anu paling. Kilo paling. Iya, di lo. Di omong karo kiyo. Aku di omong kanca kok malah. Lah di omong karo tikus lo. Semat kan ae. Kanca semat kan. Di semat kemen opak kan. Ki piye? Lihat oh tibake ngono babi to. Oh alah tibake ngono. Nah, kuwi jawaban yang anu cerano wis kecewa. Juga angel. Kuwi mbok godak iki katek wis angel. Angel piye? Wis beluk wong loro iki le. Kuwi nyapa to Dik? Yo tekok igine puput cinta nyampo. Lah kapan? Nek bengi. Wiwan Dik, Wiwan. Put igimu apa pengen silaturahmi? Iso ngolah kata iki. Gus iki lho. Lagi roh ngono aja. Jangan ada. Dindi kok arti ayah. Kayak godong pring. Iki tak tabe aku. Kita koyo bang kota pring ngapus sih koyo aneh-aneh. Ya wis bro aku arep nang kidul sik ya. Iya. Iki kok lombane jam bro? Nang mak. Nang kidul ngene musni ya.
Jam berapa lo bang? Bar jam 4. Jam 4 teko bungi. Jam 4 kok setengah 6 off habis maghrib lagi. Lombane apa iki? Ini lombane dri sponsornya Truno Lele. Apa itu? Bu jeru. Bu keru kalau wek banyak tuh enggak ya. Ya nanti ya, Mas. Apa? Kuwi terus makan kerupuk. Oke, terima kasih teman-teman sudah menonton vlogku. Sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya. Iki aku konsultasi karo Gose dan aku nyari info rupiah, Bro. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.